manis langening kalang nyuwan haglar pandamuncar dinon lir kekunang surem sorote tanpa padang Pukulun Bathara Kumajaya ingkang merpeki dhateng
tenggan kula sungkem kula mikunjuk wonten ngarsa paduka Pukulun. Ya kula Angka Wijaya wis ulun tampa sungkem kita Angka Wijaya bali pangestu ulun tampanana sang tanggen kula mundi. Pukulun Ismaya sungkem kula mugi kunjuk wonten sandhep pada paduka Rama Pukulun Ismaya. Iya Kumajaya. Lah kowe wis suwe ora tau mimba buta. Nyatane ya wis ora pangling nyawang marang kahananmu. Kumajaya wis tak tampa pangestuku tampanana sang tanggen kula mundi. Angka Wijaya kula wonten dawuh Pukulun. Ya ulun iki ingkang mimba raseksa Ditya Kala Reksawana. Ulun ora darbe niat apa-apa amung kepengin ngelingke marang sira Angka Wijaya. Jeneng kita kepengin ninggal ketemu kelawan pepundhenmu para Pandhawa kang wektu dina iki lagi nglakoni paukuman ana madyaning wana kami apa awit nggone asor sesukan dadu kelawan para Kurawa. Kasinggihan dawuh paduka Pukulun sumengko raos sing manah kula kepengin ninggal nambak dateng kapanging raos kula pinanggih kalian para pepundhen Pandhawa. Abimanyu nadyan semengko rasa kita nanging durung titiwanci kita Abimanyu ketemu kelawan pepundhenmu Pandhawa. Awit wektu dina iki ingkang ndelikake ora mung kejaba wong lumrah nanging jagat uga ngayomi marang pepundhenmu Pandhawa. Paribasane nadyan tinutupana godhong selembar nanging lamun ta durung titi manci ketemu tangeh kita bisa ketemu kelawan ing tok upadi ning kosok baline nadyan tinutupana gunung sapitu lamun ta wis tumekaning wahyaning mangsa kala tetela bakal gampang anggon kita ketemu kelawan sudarmamu uga pepundhenmu para Pandhawa. Lajeng parayoginipun kados pundi Pukulun kula nyuwun dawuh mugi paduka kersa nedahaken enggal saged pinanggih kula kaliyan para pepundhen Pandhawa. Abimanyu nadyan kita durung titiwanci ketemu kelawan para pepundhenmu Pandhawa. Wektu dina iki kita enggal lumakuwa urut marang ilining Kali Jamuna. Mbok menawa kanthi kita lumaku urut ilining Kali Jamuna ing kono bisa hanjalari kita Angka Wijaya ketemu kelawan sudarmamu uga pepundhenmu Pandhawa liyane. Lan ngertenana Angka Wijaya nggone para Pandhawa sesingidan isih ana ingkang bakal nyoba marang pepundhenmu sepira ingkang dadi kemanunggalane. Lamun kita Angka Wijaya bisa ketrima dak kira ora angel ketemu marang pepundhenmu Pandhawa Abimanyu. Bumi kunjang kancing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang mawe gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik menawi titelo mekatan kepareng kula nyuwun pamit ngestu padha dawuh paduka Pukulun anggen kula badhe lumampah ngurtaken dhateng ilining Kali Jamuna. Ya Angka Wijaya lelung sendak bebakali muga kita Angka Wijaya lebda ing karya. Semono uga aku Kumajaya aku ngaturke penuwun dene sira Kumajaya wis bisa menehi pepadang utawa Kali Damar murih enggal ketemu ning ndaraku Abimanyu kelawan pepundhening para Pandhawa. Ora liwat aku njaluk pamit tumuli ngawat-awati bendaraku ya momonganku iki Kumajaya nun inggih Rama Pukulun sembah sungkem kula ing nderek jengkar paduka Rama Pukulun sak sampunipun menika teges sampun purna ing dados kewajiban kula paring kula nyuwun pamit wangsul wonten ing Makayawangen. Iya donga dinonga Kumajaya.